Kiai Salon ta. Ya sampekno kabeh iku kaya ngono iku. Engko kon dimanfaatno wirid-wirid iku kedosan sampeyan ngono. Wah, aku munting Mas ngene tok. Waduh. Nek wis kadung tak fotokopi. Bingung kula. Wakil dimanfaataken. Tapi kula tetep mendel ae Mas. Berapa kali pertemuan iku sik wonten. Kados ngoten. Dimanfaatno wirid-wirid iku dadi dikekno kabeh ngono. Wah, itu terus mari ngono ya ana wong sing teko. Wis perkumpulan sing kula sebut wau niku. Duki ngojok-ngojoki kula mari. Aja disampeno kabeh ngono. Niki sing wujud menungsane wis nggih mursid status sing lek ya wis ngoten niku. Kula mboten asal nyampekaken. Nggih kula rada nglawan. Dong-dongane dheke kajenge kula kajenge dipek kelompoke. Kajenge atas nama kelompoke awake. Kok langsung mulai Kang? Ya. Anu ngalor kula ya. Langsung kula ngledheke kula bantai terus Mas. Ngledheke kajenge diolehno ponak-ponakan. Tapi mboten asal ngajaraken niki lho. Niki kula rada menang rada mendel. Rada mendel berapa kali kalau khiyam ngoten tarung terus ngono akhire nggih enten ilmune. Sampai no wis. Perkara tak tutupi karo sekecil biji darah iku hakku. Ngono wani aku moro-moro. Akhire blong-blongan ngeten iki. Dadi masih teko rene ro ilmune engko ana sing ngojok-ngojoki gelem. Masih wis ro wirite wis apa ditutup nang pangeran. Dilalekno. Itu hak ya kok itu aku pek wis nyampe jadi wis alhamdulillah selama nggih 2 tahun setengah iki ya Mas Eran ya gak salah ya aku gak apa-apa ya Mas nyampe ilmu iki ya aku gak step-stepen aku ya gak aneh-aneh tambah enakan ngene iki tambah plong kabeh tambah iso diparingi semerap ibu kula ten alam kubur nggih masih kadang napa kula gak rono diarep-arep. Lali tali ngono. Akhire rono nggih alak tal patahe kai kabeh dan alam kubur napa ten kuburan iku nggih kepanggih kali. Ya alhamdulillah. Ilmune nggih melalui sholawat kok niku Mas gampang Mas. Engko lek ilmu kepengin sing rada-rada aneh-aneh engko dikai dhewe karo dhewe. Sing jarine wong sakti ngene-ngene ngono mlayu ndukur banyu digoroi Mas iso sih tapi damel napa kan ngoten saged diparingi mangke melalui sholawat niku tapi lek digawe oh iya iwak ae iso mencolot ndukur banyu iso mlangi ndukur banyu wong aku iki menungso lha opo kate kaya ngono lah mongko mboten dadi ilmu mek lewat diparingi semerap ngono tok lek ditadekno ilmu digawe sing omong nggih jene wae. Iku lek melalui sholawat niku sedanten nika mung dadi tontonan. Lek melalui sing Islam lintu-lintune nika dadi ilmu, dadi amalan. Saken wis turunan kita wis. Korban wis anak putune kene, nggih pun mantun-mantun niku. Piye saiki, Sob? Ini.